ayo ngaten yo. Kodo tampan ono. Hep hep hep. Tanda oting kring. Aku. Ada. Ada. Ayo. Kok kene kok. Kula wonten dawuh Gusti. Kula pun saraweteng nggih nyadong dawuh. Jan. Senenge wong keturutan butuh apa nyanding sandang pangan ora kurang awak waras sugih duwit ora kaya sing wis klambi siji kulo dasar areng sekumbah udu tembung trimang lintih uripe wong kaya cakra manggilingan kula paring pangandika Gusti kula pun saraweteng nggih ngaturaken sungkem kriyen nggih sungkem kula Gusti gojleng praptaka glaplis lanak lakune klingan pangestune kratu Gustimu tambanono togeg lan kowe Sarawita nggih kula tampi kula pundi sehingga ndadosaken jimat kula tampi kula pundi sehingga ndadosaken jimat niku wonten dawuh napa jenengan nimbali kang abdi kula pun Sarawita kalian Kakang Togog ora tahu-tahu ya Kang jan semromong temen ya Kang semromong tur bombong to bisane oh sare
Ngene perang kuwi kewulane Prabu Nilasrani pada semangat. Dadi anggere nyambut gawene semangat kuwi ya pangarepe ya mesti seneng. Oh, kaya kuwe ya, Kang. Ya iya. Dogok Dewa Srani kakange Nilasrani kepengin dhaup lawan Darsana Lagu Ulawiyuh. Wong wis bojo kok arep direbut apa? Iya. Teneng sih. Lho wong ratu gustine seneng kok. Kuwi ajane salah. Kuwi jenenge ngrusak pagrayu, ngrusui darbe keng liyan, bedol kayane jogodhonge kuwi ora main. Kuwi nang kono arep dosa tur arep nampa piwalasing Gusti. Awit nang alam dunya kuwi hukum ana papat. Nyuwun pangapunten. Hukum ana papat. Nggih. Sepindah hukum kodrat. Oh, hukum kodrat? Iya. Kaping kali hukum adat. Ping 3 niku hukum negara, sing pungkasan niku hukum karma. Lah nek hukum kodrat kuwi mau apa? Panas sing srengenge, terus udan. Hukum sing kenang diwiradat anggere kepanasan ya kenang payungan. Kudanen ya kenang mandolan niku hukum sing kena diwiradat. Angger adat kuwi mau kesenian utawa budaya sing diuri-uri ana maning wong kenduren kaya mau ya klebu ngadat. Arisan RT ya klebu ngadat. Terus kuda lumping ya klebu ngadat. Oh, adat ya, Kang. Iya wajib diuri-uri. Ning bisa adat karo sahadat kuwi mau gandeng renteng reruntungan ta. Sahadat kuwi mau manembang ngarsaning Gusti linambaran agama kang rinasu. Nuwun sewu jenengan sabrang jane duwe agama napa mboten? Agama kuwi apa, Gok? Oh, Allah. Ngagama ora ngerti. Agama niku mane jenengan niku duweni keyakinan. Keyakinan sing maringi rejeki jenengan sinten, sing maringi sehat jenengan sinten, sing maringi jenengan berkah sinten niku agama contone agama Islam. Bersyukur kali nikmating Gusti la ing sakartum lah jidanakum walahi kafartum minangada bila sadid. Sapa wonge sing gelem bersyukur karo nikmating sing gawe urip nang kono arep pikantuk kanugrahan ning sing kufur utawa ora mensyukuri karo nikmating sing gawe urip nang kono arep nambah bendu anu temenan. Kaya ngono nggih. Kaping 3 niku hukum negara. Hukum negara siapa, Kang? Hukum negara kuwi mau negara kuwi mau kan duwe undang-undang ta. Angger sapa wonge sing melanggar undang-undang nang kono arep dipidana manut karo pelanggarane manut karo pasale. Umpamane ngrebut bojone liyan kuwi ya jane ya kudune dipidana kudune. Kaya ngono nggih wong enten pasale. Ning angger padadene gelem jajal. Dilala lanange ya gelem, wadone gelem kepriwe jajal. Kuwi nang kono tidak bisa dihindari lho Kang Togok. Awit wong lanang anggere demen wong wadon kuwi mau blobo kumat. Nggih, biasane kaya kuwe. Umpamane ngesuk anake dersana lahir paling ora dewasrani ya kelangan wragat. Angger bisa mlebu cekang Janaka. Janaka, iya Raden Janaka. Angger bisa ngrebut nang kono arep diragati, ditransferi per minggune minimal kowe 350. Ditukokna pit listrik. Per minggu 350 apa cukup? Ya minimal go jajan bocah tok. Biyunge paling ora per minggu utawa seminggu pisan ya 1.500. Ditukokna mobil. Honda Brio, apa Honda Jazz. Terus digawa mengaring plesiran barang. Mengaring kafe Malindo Corner barang iki jajal. Apa ora larang ragate? Oh, larang cara nyong timbang mumet-mumet luwung golet sing kena dilomboni. Lho nggih beda.
Wong derajat kerek. Ya trimane ya gratisan. Gratis benyong ora gelem. Lanjur ing pungkasan hukum karma, sapa nandur bakal ngunduh, sapa gawe bakal nganggo angger jenengan tandurane apik, undu-unduane mesti apik. Ning angger jenengan tandurane elek, was undu-unduane jelas elek. Kuwi genan niku kula matur niku amanane. Nanging nggo kewajibaning prajurit kuwi mau madangi weweteng babadi kang rungkut, nglebur lakun jalak peninggal. Kelakon tak gelangsar dening aku ora mati anak Pandhawa aja takon dosa. Walah. Kandhane ngeyel. Pimen to? Jara bae lah. Ngomongi manut ya syukur, mamane ngeyel yang anak. Nong-nong sih. Wis jara bae tonton bae. Delengno. Sawangen aku arep salto. Yang ngono dan yo ora kesel. Ngger kesel turi biasane mandeg dhewek. Ning biasane ngarep mandeg banteri ya ta. Ya iya. Paling nikmat kuwi angger arep mandeg banteri. Nikmat kuwi. Ah! Tone taya gagah. Kaya nu ampu-ampu dhewek apa jar-jare ya? Ya kuwi mau tata harta wanita wis merusak segalanya to. Wong angger kuat cobaning Gusti siji tahta loro harta telu wanita. Kowe niscaya uripe arep ketrima. Tahta sapa wong ora pengen kelungguhan. Wong ndek kelungguhan kuwi diajeni karo liyane. Wis dadi patih kepengin dadi pengarep. Wis ana bae kaya kuwi to. Umum kuwi. Ya berarti kan kepengin berkembang. Apik kuwi. Lho iya. Ping pindho harta, ning golek harta ya bisa harta sing halal. Harta haram nang kono arep miwalati, ora kepenak dilalah dipangan ya ora kepenak. Dilalah angger disimpen jantung bae dilalah ta. Sing dari dhewek wanita. Wong angger iki gandrung ora peduli mledo sing gunung. Nah, pikirna temen lah. Gandrung yang ngono ora yang ngono wis. Tonton bae, Kang. Ya wis, manut tonton bae. Tonton bae. Tonton karo nyawang sinden randa mandan fresh. Randane mengko to lho. Ngule randa nunut yang kola. Ya wong salah kepengin nglewehi randa. Ayo maju anak-anak Pandhawa kene. Ayo ngantuk. Atur. Salah yo. Parat. Nah.
Ajar! Put! Aduh! Pasang kuda-kuda, Pak. Anoman mapan murno tuai mung ari gedhe oleno sapa leno marganing cilaka bagus kelakon rica-rica dening aku kemaret kanggo dorongan rica-rica ketek ngombene kawa-kawa cadak melompat Sakilan Ayo Jol men kaya ebek caruban Barat bedol wujuding wit-witan ayo what dah wah Dor.
Rito. Kula maring mangandika Gusti. Rasaksa gura rupa kagiri-giri genyolera Prabata abang kawlagar manguing mungsuh bubar tangkar kaya lembing ketamparing tembalik pindane bendong merang ketrajang banjir bandang kok kawula saka negara Nusa Kambara mungsuh Anoman lan sakwadya balane negara Ngamarta. Kula pun matur jane Gusti. Ampun dipun lajengaken ing ora kok. Arep abot yo enteng-enteng yo abot. Yen to saguh yo durung karuan. Selak mengko-mengkone ora prayoga. Wis mong kari kedhing olehna sapa olehna marganing cilaka. Ana tetembungan daging tak go balong, balong tak go daging, sirah tak go sikil, sikil tak go sirah kok. Yo, ya, singo barong kok. Ayo kau. Yen pengarepe dudu aku bubar kok. Bubar. Mergane saking ngambuin jenengan sih. Yo. Sawangen kok. Sawangen kok. Ya. Jare-jare sangar dewek apa ya, Kang? Patutek. Bagus dewek jare-jare, Mbok. Gaga apa ya? Gagah ora bet kok. Gemagus. Wong ayake bareng milih widodari barang lah. Bicara nyong ya kepenak milih sinden. Sinden genap prawan-prawan. Prawan Ditayana. Prawan Nova sing terkenal karo Donate Yana. Nova kuwi nek digambarna donat kuwi kaya dene donat rasa coklat. Jane legi banget. Menul-menul tur bolongane si ciut. Donat anggar sing regane siji 5.000 kan mesti menul-menul. Bolongane mesti ciut biasane lho. Ning beda anggar donat regane 1.500. Bolongane sambah banget. Oh, beda rega sih ya to ya beda. Donat sing kaya Nova ki donat favoritku. Ya terus apa arep milih perawan ade ya kena. Perawan ade bengi ki disusul sih nang mamase sih. Susul mamase? Iya mamas penjol. Salah alamat toh. Apa iya? Apa milih sinden arum ya kena. Makanya arum randa ya jajal. Kan Bok? Bengi ki nyong gawa sinden randa cacahe loro, Kang. Loro si sapa? Ah sing siji genah. Sijine maning nyong ora denger. Temenan ora. Apa milih Eni sing kaya Cina ya kena. Eni ke cara filmnya kayak artis Jepang. Sipit-sipitnya kayak Cina. Artis Korea barang gak iya. Ah, jan. Angger genes karo buane nyong ora wani ngomong lah. Anu kalem. Kalem. Iya pacare sing ngendang. Ya. Sawangen.
Kebarat ana wong lanang dadane murup ora pangling Gatotkaca nilosani tanding waku. Ajur bablas pat kebarat cokot dan wah dah Rama sajake mono kowe akeh nandhang Sunggawa. Arep kowe nandhang Sunggawa sing kaya ngono. Arep dikaya ngapa wae. Pangrasamu kowe wis ora iso bisa. Selak maneh, Rama. Mulane arep enteng yo abot yo enteng. Gelem ora gelem kudu dilakoni. Potomu kudu digege mangsa. Aduh, Yama Dipati, Yama Dipati. Walaswane Ludira kang wang-wang gegono bangsu mirat bener kang dadi kandhamu nanging aku kuwi mau rak nembe arep duwe putu. Ning putuku sing arep lair wis ngancik umure 7 sasi mapan ana nggo garbane anakku Dersanala. Lho kok bakal digege mangsa. Lah nek bayine slamet aku seneng. Lah yen nganti ora slamet sing tanggung jawab sapa Yama? Lah yen wis slamet
banjur dicemplungake nang kawah Candra Dimuka. Apa ora panas? Bocah bayi durung ilang pupuk lempuyange kok mbok cemplungake nang kawah. Mbok ya kowe sing ngerteni lawan pangrasaku. Kowe kudune kuwi mau pirsa sepira penlangsane Bathara Brahma. Yen aku abot putu nggonku dadi dewa bakal dilengser kelungguhane. Denjeng nganti aku ora ngeboti gege mangsa lan merjaya pati kelawan putuku dhewe. Ya kosok baline arep kepiye? Wis aku tak lumarep nang kaputren Kayangan. Tak nemoni kelawan anakku Dersanala. Dersanala, Dersanala. Ata. Iki dimote. Sapa putih jara kuning kecalmo tansah maksiat matat maton minum main paumpaan api-api wong suci tundane meng apos wadon lir wadon liro prabawing saludha rukmi kabeh mangro tinggal liro biyong ben kepet mega biyong kula paring pangandika Sang Dewi Bathari Dersanala isa biyong pripun Dewi ketingalipun panjenengan niku sawegya bombong sanget awit jenengan niku sawegya nggarbini sampun ngancik yuswa Sapta Candra
Sabtu araning 7 candra niku sasi utawa wulan. Sampun 7 sasi. Bener kang dadi kandhamu. Nggih. Awit candrane wong meteng niku angka setunggal niku Eka Padmasari. Denarane Eka Padmasari kuwi werdine apa? Eka araning siji, Padma kuwi mau wadah sari rasa. Tadi yen wong meteng kang nembe sewulan umure niku mesti rasane seneng bakal kagungan putra Sang Dewi. Lajeng ingkang angka kalih niku duwi mertani. Duwi lara mertani kuwi mau racun. Nggih. Kaya wong keracunan. Wisuda mawane dhewek arep pakalem ning suwe-suwe gelem lenjeh barang niku wong meteng suwe-suwe mesti nglenjehi napa malih umure nembe 2 sasi kaya ngono nggih kaping 3 denarani Tri Kawula Busana Tri niku 3 kawula niku umat busana niku penganggo. Dadi nangger wis 3 wulan kowe nganggo apa-apa besus, nganggo apa-apa rapih, amben dina minyak wangian, amben dina dandan. Mergane udu sekang mawane dhewek ya kowe mau mawane punang jebeng bayi sing manggon nang aring gua garba kados niku Sang Dewi. Lanjur baksute kaping angka sekawan dipun wastani catur wanana rukem. Catur niku 4, wanara kethek, rukem niku wowoan. Dadi wong meteng anggur 4 wulan biasane kowe nyidam. Oh, biasane nyidam. Nggih. Nek nganti nyidam ora keturutan amit-amit biasane bayine tukang ngiler. Oh, bayine dadi tukang ngiler. Nggih. Kaping angka 6 niku Satguna Paweka. Sat niku 6, guna niku katresnan, Paweka niku Rekadaya wis jangkep. Punang jebeng bayi wis keton ana kupinge, ana tangane, ana sikile. Wis kena diuku SG lanang apa wadon. Kok kowe apal banget Limbo, kok apal banget. Nggih. Wong kula niki pun tau meteng. Oh, kowe wis tau meteng. Ya wis duwe anak. Nggih. Riyen kula duwe anak siji ditinggal bojone kula. Kula seniki dadi randa. Randa anak siji iki kula apal wong kula pun tau meteng. Jane kula nggih kepengin dimetengi malih jane. Oh, tegese kepengin bojo meneh. Nggih. Nenek bojo meneh kula pun boten saged bebas. Nggih, trima-trima kados niki sing penting anak kula uripe niku seneng kecukupan. Sing remen kali kula niku nggih jane kathah. Oh, sing demen karo kowe ya kathah. Apa klebu penayagan ya demen karo kowe? Boten. Kula niku boten simpun sumpani nek nggih bojo penayagan amit-amit naudzubillah min dzalik. Lho kok amit-amit apa padha wae ngece? Boten wong kula niku pun nampal wateke penayagan. Duwe siji kepengin loro, wis weruh singgihe gari weruh sing kae kepengin karo kae. Wis duwe singgihe weruh sing luwih main gari kepengin karo sing luwih main. Mulane duit penayagan anggar penayagan bujang pira-pira mesti duit entong. Mergane ora kumpul, apa maning sing gambang. Buru-buru sinden baya bendina. Video call, awesang nggo setah ditur. Nukokna sepatu, nukokna boneka. Wingi tes nukokna kuota be regane kurang 20.000. Cara kula ngeruli penayagan niku isin paling boten nulih niku nggih dalang. Gagah duite sepira-pira mesti kumpul.
Sing demen mesti akeh. Angger duwe bojo dalang kowe tipe-tipe laki-laki yang setia. Apa kaya ngono? Nggih. Dadi angger dalang kowe angger wis siji ya wis, mergane nggo conto tumrap penayagane. Kaya kowe. Oh, kaya ngono. Nggih, mulane kula jane mangguwa duwe bojo dalang. Dalang ning dalang sing bujang mangguwa. Kula jane kepengin. Ning dalang bujang ngurung karep ya mbung esuk nyong ya ora denger. Mergane menungsa ning angger atine tetek tatak tanggon kowe ibarate kaya sing ngendang karo sinden genes. Tumbuh menangi tutup bisa gandeng renteng reruntungan. Umpamane sing gambang ngarep gayuh sinden, kowe mau nyawange karo sing ngendangi wayang. Temanja apa ora? Ning mbok menawa besok bisa dadi jodhone, apa enggane arep dadi peku? Dadi peku apa wis ora ngetutna mobil dalang? Bilaeni lah. Ya ora dadi boyo pengopo waton ngati-ati. Ya iya. Niku candrane napa malih jenengan pun 7 sasi. Jan rasane mesti jenengan bombong banget. Napa malih gelem mesem-mesem dewek barang. Candrane wong garbine utawi cara tembung kasare wong meteng niku ngancik 7 sasi utawa 7 wulan denarani Sabta Kukila Wreksa. Saptaraning 7 kukila niku manuk, wreksa niku udan. Bayi kang mapan wonten nggo garbaning sang biyung. Yen biyunge krasa adem bayine ya melu adem. Yen biyunge krasa gerah, bayine ya melu gerah. Mangkono dereng ngantos paripurna imbal pangandikan. Sang Dewi Darsanala kaliyan Limbuk Kepet Mega. Sawegya nandhang bombong awit badhe pikantuk wujuding putra utawa putri. Peparinging Gusti ingkang ngakarya jagat. Aduh Darsanala, aja kaget. Bapakmu sing bakal prapta Darsanala. Sudarmanipun jenengan nggih. Aduh. Kelap katon lereginin cange ngaris risang mawe gandrung saparan katulu ukir moyat mayik saking das balimur warisu mitra wonten wigatos menapa kepareng kula ngaturaken sembah Rama pukulon Bathara Brama pangestune wong tuamu wae tampan ana ketiwasan. Nini Darsanala anakku nggih. Wong ayu wong denok wong depleng ayumu ketiba sedeng. Ketiwasan ingkang nyatos pundi? Nembe pun Rama nampa dawuhing pukulun Bathara Guru.
lumarep konung kaputren Kahyangan Suralaya kene bakal diutus supaya nggege mangsa anakmu kang nembeng umur 7 wulan mapan nunong gua garbamu ger. Aduh tobat. Nggege mangsa lepatipun putra kula menika menapa mbuh aku dhewe ya ora nyumurupi pun Rama ya ora denger ger. Lah yen nganti pun Rama nampik apa kang dadi dawuh pukulun Bathara Guru bakal kena siku tendaning Jawata ya melu karo pun Rama bayi sing wis umur 7 sasi mapan ana nggo garbamu bakal tak gegeh mangsa ger kene melu karo pun Rama. Toblas dening kedadeane kaya iki ana bayi nembeng umur 7 sasi nang wetengan ku arep digege mangsa arep dipaksa arep dilairna walah pukulun dewa pada kepriwe jane toblas Pangapunten Kanjeng Wayu abot pun Rama kuring lakoni Yang Pantara Ratri amung cipta pukulun taniyang kaeksi mila katur risang cundha maneh nuwana padampa Prabu kagungan nanta sing Durama Dewa ning sun kacarita mangkono manjing wonten palerman pukulun Bathara Brahma sinarengan kalian Betari Darsanala garwaning Janaka. Kayata mangkono bayi ingkang nembeng umur 7 sasi dipun gegeh mangsa, lair mijil jalu mencorong cahyane. Aduh putuku nger mustikaning satriya tama ing leganing tias
siniram toyo ambara Menika wayah panjenengan sampun lair mijil jalu bagus mencorong cahyane kaya dene bapakne Pangeran Janaka mulane Darsanala dadi bruhananmu ya Darsanala wonten menapa Rama muga panjenengan ngendika ingkang kados menyapan bayi kuwi mau bakal ndak pondong jadi badhe dipun pondong bakal tak gendong tak gawa lumarap ana ngarsaning Rama Pulun Bathara Guru arep abot yo enteng-enteng yo abot bayi kuwi mau lair mijil jalu utawa lanang kang mongko mencorong cahyane kaya dene Raden Janaka ning abot kon nglakoni wis kene bayi ndak gendong mengko yen wis rampung perkarane bayi bakal bali ana pangarepanku Ger tobat Kanjeng Rama Kanjeng Rama menapa panjenengan menika mboten misakaken kaliyan kula bayi punika ora putra kula nembe lair kula kepengin sesandingan kaliyan wayah panjenengan yuga kula piyambak ora pun Rama njaluk pangapura padha ger putuku ucap tobat Ger aja nangis Ger aja nangis Wedha tingko tatana rasa guling padang bulan kekencar ing latar tengok-tengok lungguh dewi angin sumribet ngidul saya ngrantos rasaning ati rumangsa yen wis lula baperak kaningsun norasana norakatan ing pondokan sayekti nandhang priyatin nyawa kondelan raga Dipati putuku wis lair
bocahe Bagus Bromo. Wis aja mbok tangisi, aja mbok kowe kladuk ngene nandang Sungkawa. Siji pati loro jodho telu wahyu sing kagungan Gusti kang akarya jagat. Arepa anakmu wis telas tulising urip ditambanono kaya ngapa wae bebasan ngundang tabib sing paling ampuh sak jagat raya. Yen wis telas tulising urip ya tetep tumeking patine. Arepa ketaman gaman landhep kaping 7 yen durung telas tulising urip ora gadhang mati. Kaping pindho dinarani jodho. Arepa kepalang ana segara kang ambane tanpa wangenan yen jodho tetep ketemu. Ning yen bendina runtang-runtung bareng, yen bendina seneng bareng yen durung jodhone sewu dalane ngene pisah. Kaping keri dhewe dinarani wahyu. Sapa temen tundhone menangi temambok kanggo jalaran putumu iso dadi wong ketrima. Cemplungke kawah Candra Timuka. Aduh. Oh, Bromo, Bromo. Waduh. Acarata parata mewah wakasane Katana. Katana wisanggeni moya. Kacarita kuwulundhong kurang jebing bayi wonten ing kawah Candra Dimuka. Umep bleb gedapa kayata mangkono ngulat-ulat kang dadi genine Rebawa panas benter sampun boten kenging dipun pambungi malih. Nanging saka dayaning Sang Pukulun Sang Hyang Wenang, bayi ingkang mlebu utawi nyemplung wonten ing kawah boten krasa panas nanging krasane adem. Mangkono praptane Sang Hyang Wenang. Ngawi Damas tunamasidam sekaring bawana langgeng. Ana bayi kok dicemplungke ana kawah Candra Dimuka kang mangka bayi iki mau ora duweni luput nggir. Ndak sabda jeneng kita bisa tata jalma nggih. Iki ana wong tuwa mlepeki malang aku jenengmu sapa? Belah dalah.
saka sadaning ulun sakedheping netra bayi bisa tata jalma ya nggir ulun kang aran Sang Hyang Bathara Weneng dewa kang menang murba tan menang pinurba wenang wasesa tan wenang winasesa. Oh, jenengmu Sang Hyang Wenang. Banjur jenengku sapa? Jeneng kita durung ndarbeni jimat asma mulane manuta kelawan ulun bakal ndak paringi pitulungan. Aku mlebu ngono ngendi Ki Kaki Wenang? Jeneng kita mlebu nang kawah Candra Dimuka. Ning sing malane abang kaya ngene, kok kaya umop kuwi mau apa? Kok aku klacane kaya adem banget. Iki mau jane geni ning saka pitulunganing jeneng ulun jeneng kita ora kepanasen mapan ana kawah Candra Dimuka. Malah kepara krasamu mung adem ora ana geni sing gawe panas tumrap awak jeneng kita. Oh, kaya mangkono. Aku ya ngatulake gunging panuwun. Bapakku jenenge Capa? Bapak jeneng kita jenenge Janaka, ibumu jenenge Dresanala. Mulane ayo manuta kelawan ulun ndak dandani diwendati satriya bagus. Ndak siram wujuding banyu geger kene nggih. Yen kaya ngono aku manut karo Kaki Wenang. Aja turu sore kaki Ana dewa nganglang jagat nanging bokor kencanane saka pitulungane Kaki Wenang aku bisa dadi satra bagus sing kaya ngene. Lanjur jenengku sapa? Ngaku jeneng kita Sang Hyang Supradita. Aja nganti kelingganata gedhene kedaluwarsa awit ibumu Dresanala bakal dialap randhane lan bapakmu Janaka bakal diperjaya pati dening Nilasrani supaya bisa dhaup karo kakange ya iki mau Dewa Srani. Yen pancen kaya ngono jenenge luput ngrusak pagrayu bedol kayong kang ijo gogronge ngrusuhi darbekeng liyan. Yo, aku bakal ngadepi para dewa sing sembrono arep gawe cintrang aku lan ibuku Dresanala. Aku ngaturake gunging panuwun. Mangkono Sang Hyang Supradita bayi ingkang dipun gege mangsa sampun pinaringan wujuding pusaka gelong kariti sumping marcunti kelawan suket sulan jana manik
saged mabur tanpa lar mlethik tanpa cutang Sakti Mahambara wudu bobot piltanding ana bocah ngamuk sapa takon marang aku Sanghyang Supradita keparat nganggo jenenge dewa kowe ayo mong karing gedhe golekno sapa lena marganing celaka ayo penyarikan tandingmu aku yo oh Kakang Dareko Kakang Adik Guru katos pundi Adik Guru Cumangkang jero sumber lindu bumi kancing kumaludo kadi guntur kathok umape kang jalaniti mbak lumimbak banyune kumambang ing kados pundi Ani Guru kalenco wah wonten lare kok ngamuk Kakang wonten lare kok ngamuk inggih Kang mongko ngangken Sanghyang Supradita menika rak ngambil asmaning dewa mangke riyen wonten pinten dinten kapengker panjenengan menika nggege mangsa wujuding bayi lan dipun cemplungaken kawah Candra Dimuka mbok menawi saged slamet ning boten pejah mbok menawi lare niki ingkang dipun cemplungaken kawah rumiyin nyebut boten trima ngupati kalian panjenengan keparat ing kaya ngono tandinge ulun Amanono Cis Jalundara ora mendho malah saya ndatra kewirangan atiku bumi konjing langit kelap-kelap katon lereginen sanging aris ayo kowe mesti bingung ngarani aku sapa keparat ana bocah bagus wani ngamuk ana kayangan jeneng kita sapa aku jenenge Sanghyang Supradita kowe Bathara Guru mesti ora ngerti karo aku awit wis kebeda ngangkara murka butine Candala keparat yen kaya mangkono arep ngino lawan kelungguhaning dewa ketitik jeneng kita nganggo jenengan dewa mati dening ulun ayo aduh ayo mati dening aku weh Aduh Kakang Kaneka Kakang lencong ho
Kalencong Pak Papong kali cote sapa sing gawe warudoyong kanggo kendhat wong. Isih cilik dienong-enong basa gedhe malah digowong-wong. Oh, alak. Wah, kawirangan adikku. Mongso kalian bocah wingi sore cetha niki lare sing dicemplungaken wonten kawah Candra Dimuka. Wonten tiyang kewirangan panjenengan malah gumujeng ngina kalian kula Kakang. Boten ngina. Ning panjenengan sing boten eling Purwa Madya Wusana Ali. Ayo saiki sing luput Bathara Guru apa Sang Hyang Supradita? Ulun njaluk pangapura, Nger. Ulun njaluk pangapura. Nger, tengapurani, Nger. Ulun ngerti jeneng kita kuwi mau ya Ganing Drasanala. Lan jeneng kita ya Ganing Drasanala sing patutan nglawan Raden Janaka. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa nggih. Mikul dhuwur tumindake wong tuwa sing elek ora ditiru ning yen mendem jero. Tumindake wong tuwa sing elek ora ditiru ning becike kuwi mau watake wong tuwa sing kanggo tuladan ya watak sing dudu watak angkara murka budine Candala nggih. Yen kaya mangkono Supradita Kepiye? Aku sago ngapurani kelawan kowe sing jenenge manungsa ya kang donan limpi lali kelawan gingsar wis wajibe ngapura-ngapuranan. Ya nggih. Nanging aja kesamaran ya nggih. Jeneng kita bakal ndak paringi jimat asma Wisanggeni utawa ling sanggeni karana ora pasah rebawa panas kawah Candra Dimuka. Lan jeneng kita pantes dadi dewa panutup kanggo srana ngapurani kelawan dosane jeneng ulun. Jeneng kita sakwise dadi dewa penutup ing dina samangka bakal tak dhawuhake kelawan Prabasini. Betari Prabasini kuwi mau tedhak turune Sanghyang Bathara Indra nggih. Aku ngaturake gunging panuwun aku ndawuh pamit. Sing ati-ati Wisanggeni. Monggo Kakang, monggo adikku. Nuwun pangapunten Rama Pukulun. Ada. Miat langening kalangjang aglara pandamuncar tinon lir kakondang ana wigatimu apa Yamadipati? Wah iki Yamadipati malah nyegat meneh. Ana wigati apa? Nuwun pangapunten menawi panjenengan badhe njodohaken antaraning Wisanggeni lan Prabasini. Kula mboten saged nrima awit ingkang wayah putra kula Yamadewa sawegya gandrung kalian Prabasini Rama. Kula nyuwun tulung kanthi sanget ampun ngantos Wisanggeni dhaup kalian pun Prabasini. Awit kula menika awrat kalian anak kula Yamadewa. Menawi panjenengan boten nuruti sepinten sungkawanipun anak kula bener toh. Leres sanget kula pengen dados pangandikanipun Rama Yamadewa. Hei! Beda meneh.
Wong sing arep daud wisanggene arep diganjar malah ana sing nyebut ora trima. Yen ora kelakon urip karo Probosini malah arep ngamuk. Alah malah rebutan wong wadon. Donya ki mau ora mung sak godhong kelor lho, Ngger. Mboten saged. Kula niku ngincer Probosini wit ngumur 10 taun. Niki mboten ketang kula utang-utang tak lakoni. Probosini tesi alit nyuwun kuota regane 20.000. Mawon kula tumbasaken. Kula transfer. Kula adol merang. Anak dewa ku adol merang mirang-mirangake. Niki umpama nyuwun kudangan menapa waton kula saged dhaup kalian Probosini. Hey! Pancen jeneng kula uga agek menggalih perkara titah Mercawada. Menggalih napa melih Ati Guru? Wonten titah ingkang boten saged basa 3 cacahipun. Werkudara wisanggeni Antasena Kakang badhe kula hukum pidana Perjayapati. Badhe dipun pidana Perjayapati inggih awit nuwaken gara-gara wonten kayangan Suralaya. Yamadewa, ulun saguh nuruti apa kang dadi kekarepanmu waton menungsa telu sing ora isa basa. Werkudara wisanggeni Antasena Patenana tak kanthi wujuding cis Galundara Tampana. Ngeswaken damu. Pun ditumbake. Parang nyuwun pamit. Ma. Salah. Wah, laki-laki ora kena dielingake meneh. Wis mung karek ditontoni. Kok kene kok. Galung Ki Gandrung maning genah ya. Sawengitan bisa nendra mancara katon kadisorya arep dhaup lawan Probosini kok. Kowe ngerti Probosini to? Ya denger anake Bathara Indra. Jasa melangson kamuli yen Cinandra mripate mblalak kaya mutiara idepe ndamar kanginan alise nanggal sepisan jangga mangulan-ulan lathi gula satemplik pipine njuren sakjuring astaning gendewa pinentang bangkeane napun kemit payudarane Guk. Astagfirullahaladzim. Payudara siapa tak? Kowe iki ora denger. Ngapa kon tak cetaken nae nggane? Arep mirang-mirang nanyong, arep mirang-mirang na pemuda Meles, ya Pak? Sebagai pemuda Karang Taruna Desa Meles terbaik, isin nangger kon ngomong saru. Kowe tresna aku tresna jumbuhna katresnan nipun
welut wana wong ayu sun lela lela ya yen nganti aku iso dhao bungah marwata suta penggaliku Gong ning kabeh ana syarate Gong syarate napa mateni menungso telu sing ora iso basa Werkudara Antasena Wisanggenika landhap brul Wisanggenika redep patene apa jajare gampang apa ngomong ta yen ning nglakoni angel lho apa maning nglakoni sing satset iki urung mesti uteke nyandak urung mesti ki nglakoni lakon sing kaya satset uteke nyandak ki angel lho umpamane mandan larang sithik ki aja diprotes mergane mikir temenan ki ya kaya ngono Sarawete iya angger udu tokok sing iku ya bundet ngomong bae ora rampung-rampung giliran suluk sing blero dheweke sing domahe gamelane anak kuwi lho wong nembang kadang-kadang ora ngerti ujar-ujare nembange bener ning jebule salah sing diluputna gamelane padahal gamelan main-main larase laras dhuwur ning wong ora iso nyuara cilik angger bisa nyuara cilik ya ngotak sengi klinik apa iya to ya iya maksudnya sengi nembang jadi kan demen kali Prabasini napa yo napa wani kali anak-anak pendawa mungsu maning Wisanggeni apa ndane rabot arep ampuh sepira wong ampun duweni apes wong pinter duweni lali mati dening aku wis nggawa cis Jalundara kagungane pukulan Bathara Guru ya Mboten niku nggih mangga ngatos-atos mawon, mangga. Ya, Gok. Aku bakal budal mudhun nang Mercapada, mangga. Nek pun wantun nggih mangga. Mangko yen to Werkudara mati, Antasena mati tak cemplungke ana kendhaka, Gok. Tak cemplungke ana kendhaka. Ya, ngaturke ana ngarsane ngomong bener wul. Yen perlu cemplungake Kawat Candra dibuka, Gok. Hahaha.